mau tak tinggal kena kak lo? Belum, baca. Kena baca memang. Prai. Apa bantaan? Ya, dapin endi sik mawa. Nanti karo ora iki lho. Ya engko sik mawa ba sak jam iki. Mulane tak goleki kowe pas aku mandi ya. Ya, ana ngono ngono mesti ngene. Heeh. Tak gawe kopi aku. Mbak wis gak usah gawe napa-napa. Ndak apa? Ya bareng ngopi aku. Wis tenan. Mana sampean nggene masukan, Bro? Heh? Wis mampir. Rong. Gampang. Heh. Duwe 3 wong iki. Iya, ngomong kok. Oh ya wis. Iya. Emang kok kidul pokok ndi? Kayak kok ora. Ya kotan. Oh, aku jembare ngetane kok aku. Neng, di terusan? Iya. Iku lho mbletok kabeh Mas sampe didandani. Wes lak bodoh. Golek anakku lanang kok. Roh, nang ndi? Emang yo kok kono. Mbak, sampean nang ndi? Aku apa ning sawah kok. Oh. Parane rubuh. Apa panen? Iya, rubuh. Alhamdulillah. Kok rubuh di kena apa iki? Ditekno tedangan. Oh, nang Leni. Anak Le. Ya Allah, nang dia anakku, guys. Dapin dik mambek sendut iki. Ya ning ndi? Mbok delekna ta e? Ora ya mbek ya ning ndi? Wong biasane iki mbok jak mapak katek ya. Lah ya tak limpe, aku ki nglayat dhisik. Lah terus bar kok tak kira mbek peri. Kagenan. Heeh aku iki. Sak jam wis san. Sen iki mang kok ndang ngene Wildan, Mbak. Mulan. Sono. Cah sodro nek piye iki? Kon marani per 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 golekna nang gone Wildan per. Malah kok mangan Mbah Kem? Mbah oblok-oblok Mbah. Ala mangan guys. Iki mau yo penggaweane akeh pemirsa. Pasir iki mau teko tuku setengah tepak. Kok ganjil nggak gue lihat lagi setengah tepak 200 pidana dari Mas Wawan kan anggitnya apa tak demping lo pinggiri to ayo Bismillahirrahmanirrahim terus wongnya ngomong nganu dan anu mah kok den sampean. Tak tukono pasir. Go ben ora patek kembeten bisa anggit ungu. Dadi semen lembekan semennya kan tuku 3, iki paronan mbek Isma aku. Terus bojoku tak sambati. Alhamdulillah dikei 200.000 nggo tuku pasir. Masiku bagian ngatur guys tenaga enak enak bahan enggak enak aku ngontar mak udah aku mulai aduh, enak bahan, enak enak tukang yo, ora sudah dia mak yo, mana guys, podoai. Tukang nak nenek barang. Enak tukang nak nenek barang yo podoai, jadi yos kita guyub rukun kerjasama pia pie, mana? Mel, jadi mana kado ki telu gini nanti kok? Ngetam. Hmm? Setengah
mangan guys. Pokoknya dino-dino ini oblok-oblok lho nganu ini nganggu timun biar gak ngeluh. Aneh ini oblok-oblok timun. Mm-mm. Oblok-oblok ini sambel apa? Timun ini sambel biar gak ngeluh mak. Mak bojone Mbak Rebi mati mak. Bojone Mbak Rebi Mbah mang padha omong. Lah kok dodol le bojone mati? Lah piye golek dhuwit? Lah yo, maksudnya padha alok ngono, lah piye nek gak golek dhuwit? Mati yo sedih, tapi kan yo kudu mikir masa depan nung di anak. Ya. Gak mangki cara mangki refleks nung mak. Ngomong mang. Dodol dodol ini ngono. Jadi bisa bareng ketemu dino. Paling yo. Korale badi. Soalnya di gendeng barang rokok ini sengkik rokok mak nih mang sedih eating guys. Gawe bruk nganu jembatane ditambahi mangetan. Heeh. Iya. Karepku yo ngono. Ngono guys, pokoknya alon-alon. Nggih. Anu yo, arek kok ndawuh. Mumpung nanti gue baru guys yang tadi lemah ini yang aneh ini ceritanya ini ini loh ngeresi apa dempingannya kalau ngerapi no. Terus bareng ngono kalenane iki kak dijerukno lah. Ba lemahe diunggahno mletrek kabeh. Terus akhire digawe dalan pisan ngono mak ya. Heeh. Antine kodho tergugah. Tuku semen, tuku pasir. Para isone urunan, guys. Ya apa-apa kodho. Nah. Ngeteng anak kode kelas aku karena ngalapin Mbak Iswa ambil baru so ya bakal dipikir mak ya apa alon-alon guys pengen apa bertahap pemodalnya ya cumpen duit akeh ngono apa iki pengen apa kurang gendeng sing arek dipercaya ngono ra wis. Ati karep bondo cupet ngono ya mak ya.
Ntar ae, ning gone Mbah Kemi iki banjir pemirsa nek ngarep ya mak ya nek ora ditata kalerane. Iya. Aku tuh misalnya nek lewat kae pemirsa, aja jembatane ambrol ngono ya ora. Anu mak yo. Asline duwe karepe wis ndek ngowenane suwi. Hajoke gendeng kuwi semeleh ki aku semeni. Sampeyan nggo ndemping kalenan. Kalenane je aman malah jembatane sing ambrol. Lah ambrol kuwi nek gak nang ditambal ngesakno Mbah Raji mbek Mbah Di wis tuwek-tuwek sing lewati kuwi. Nek wong nom jek iso nyimpang. Wong tuwek-tuwek kuwi nggawa ne suket. Selten, guys. Kak mangan kowe. Enak ayam kan lho. Kentucky. Hah? Alah ya Allah ya. Pasir ki nek saiki sak tepak ki 400, guys. Kok koncane Mas Wawan Dewi. Wis bolo Dewi koyo duluri kuwi pemirsa, cung Mbak Romo kono ae. Oleh tuku anu. Alhamdulillah rabbil alamin. Oleh aku mixer. Mixer puteran ku lho, guys. Kuwi tak didol Mas Wawan, payu 300. Wis dadi tukokno pasir kono, mbek tukokno rokok-rokoke anu tukang. Semene 75an tak 150 75. Oh, wis ngono pemirsa. Apa nih ki terusan? Lha dongakno ae muga-muga iso sampe pestare ki iso sampe baru embekan. Toko kene nggonku barangku ya bolong kabeh, urung iso nambal. Piye wong trayo ngono mang. Dandani sing perlu didandani. Kan saya bermasalah kondisi ngono sok mben yo muga-muga enek rezeki aku dadi ben padha wong aku yo melok lewat dadi yo padha dising enek ayo kap guyub rukun dandan-dalan bareng-bareng entek piro yo dirembuk bareng sok-sok kuwi yo dongakno ae guys muga-muga lancar rezekine dimudahkan segala urusane pokoke aku ndonga kanggo pemirsa juga muga-muga jenengan diparingi sehat seger waras panjang umur delok kontenku setiap hari yo sing ngene iki aku ki anggit uke ape bodoh pemirsa yo iki lak poso ki yo poso sesuk yo lah tapi kan apa jenenge nek pas wayah traweh-traweh bengi-bengi kono iki lampune yo gak enek guys lampu anune mati nek matan otomatis konggone apa pemerintah pokon tiga ro lampu kuwi sak riyet kuwi penerang jalan nek bengi gak makan wah bluwuk-bluwuk yo lah nek bolong ngono urung buntu kan utang enek wong gejeglong kono kok mesti sing disalahno yo sing duwe lah piye kae kok ora ditambal ya ora kene ngono. Boh, mau niki apa wis tak tukok semen eceran, guys. Kuwi 6 ke 12 kilo ku piro ya? Kuwi 12 kilo mbok 6 kilo, guys, wong sak adan kuwi. 6 kilo. 6 kilo kuwi wis pas terus bareng ngono. Mbak Isma yang duwe sak itik dicampur dadi siji terus bareng ngono. Lah kok ingeti kalenane Mbah Kemi ngono kok kena banjir. Terus anu piye? Tak tukokno apa jenenge semen kok paronan mbek aku. Terus iya wis dadak bareng ngono semene tuku telu. Malah apa jenenge?
malah pasire kurang, ceritane ngono mang pasir iki enek ning gone baru ning isor bruk kuwi enek saithik. Dadak malah kurang, kurang terus akhire tuku. Imang pemirsa, sesuk nek kurang neh ya mbah ngono. Wis ngono. Wis donga dinunga ya muga-muga lancar rezekine. Sukses selalu sing ndelok YouTube-ku iki ya ngene iki kontenku sederhana. Ya nek nenek kelera-kelerune ya disepuro sing akeh ya matur nuwun sing sudah menonton channel Dini Ismail. Tak dongakno rezeki tambah lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Mbak Dani pamit becik ketetek lah ketara dadi wong apik jo sampe lara mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, tangannya kotor ya pemirsa. Tak ijik. Nah, aku turu guys. Permanen podongan. Ambil sing gak gelemangan. Tapi mis turu ya guys yo.